Namanya siapa? Eri. Nama lengkap? Eri Haizambil dan Maulana. Ah, aku lali. Oke, panggilannya Eri. Nyapo kukur-kukur? Lapo kukur-kukur? Gatel. Ono tumoe ta? Boten. Miken cekelingene terus aja tidukno lah ngono terus. Hei. Eri omahe ndi? Slepi. Oh, arek Slepi. Bapakmu sapa jenenge? Parsudi. Sing endi bapakmu? Niku. Sapa jenenge? Parsudi. Pasudi. Parsudi. Parsudi. Oh ya Allah, iki bapake sampean. Nggih. Panitia iki. Nggih. Ya Allah, ibuke sapa jenenge? Anita. Ibuke Anita. Temen sekolah kelas piro nak? Kelas 4. SD tak MI. SD. SD. Menen nek wis mari lulus SD nurusno SMP ta MTS. SMP. SMP. Mondok ta gak? Boten. Wis ta aja kokur-kokur ae. Uang. Hah? Uang. Apa? Uang. Uang Nggih. di Parsudi. Dorong dikongkon apa-apa kok wis uang. Leh, lapo sampean kok gak mondok nak? Boten napa-napa. Enak mondok ya, sekolah nang SMP nang MTS sampai mondok. Pengen dadi apa sih nek wis gede? Polisi. Oh, polisi terus nembaki Parsudi ngono. Ngregetno arek iki. Mondok nak. Nggih. Heeh, sampean kok ngene, aku pengen apa sampean? Ubang. Kali sarung. Ulanganmu tadi ngene iki. Uang kali sarung, pengen tampil prestasinya sing apik baru dikasih hadiah. Ngono nak. Nggih. Ngono. Adikmu sapa jenenge? Boten punya adik. Kakak Farel. Farel. Nggih. Berarti padha lanange. Nggih. Temen pengen dua adik tak gak? Boten. Lha kok nek ibumu duwe adik ya apa? Boten napa-napa. Gelem ngomong tak gak? Boten. Lha terus mbok jarno ngono ae adikmu. Nggih. Mbok kelelerno ngono ae. Nggih. Lah nek dijukuk wong, Boten napa-napa. oh terus bapakmu kon gawe maneh ngono. Nggih. Umpama duwe adik milih lanang ta wedok? Lanang. Kakakmu wis lanang ngono gak kepengin adik wedok ta? Boten. Lapo gak kepengin adik wedok?